tembangan. Tembangan sing klasik sik, Nduk. Niken Salindri, yo. Aku kepengin krungu suaramu. Nek kowe nyanyi Lestari becik oke. Nyanyi apa jenenge kuwi Lintang Asmara kuwi luar biasa oke. Nyanyi Selendang Biru oke. Nek klasik Bapak pengen krungu. Ngono. Ya. Klasik apa wae, jineman apa wae, Bapak manut Pak Petro. Heeh. Nggih. Jineman to, Pak? Ya monggo jineman ya kena. Nggih ngendokne pomo mesin kendaraan iki gen rada adem sike. Nah. Ki marai ket sore malah kenceng terus to, Nduk. Ken. Nggih. Heeh. Dadi kendokne karo suaramu sing gali-gali Bapak nyuwun supaya nembang sing klasik. Nah. Piye wis jagongan karo ibumu? Sampun. Wis. Ibumu yo ngono kuwi. Jagongan apa to, Pak? Ya jagongan apa lah kangen-kangenan wong suwe ra ketemu gitu lho. Ibumu ki modele ki tidak mau basa-basi. Ora iso kok romantis ngono ora iso. Ora iso rada lebay-lebay sithik ngono ora iso. Lah nek kalian jenengan mboten saged kali kula nggih nganu wae. Piye? Karo awakmu ya romantis ngono ya? Iya. Karo ibu ning anake wis ngono kuwi. Njajal tak pengen krungu aku. Nembang apa? Jineman, Pak. Heeh. Gendra mawon nggih. Gendra? Ya, elok nang. Coba. Iki sok tanggal 17 jek ketemu meneh karo Niken Salindri nang Nganjuk. Teng Nganjuk, Pak. Nganjuk, nggih. Nek awake dhewe sesuk iki gamelane dikukuti bablas nyang Kediri kok. Kediri? Yo. Bar Kediri terus Nganjuk. Teng Kediri pundi, Pak? Nang Kediri daerah Kepung lho. Lah kok kula mboten dijak. Lho, lah awakmu selo apa? Mboten. Lah iya. Awakmu ki golek tanggalanmu lunggar ki angel ora jamak. Wong Mas Budi elek pesen karo kowe sing di omah ki ket setahun kepungkur lho. Piye carane Niken iso tekan Sragen? Wi lek ngejob aku ket setahun kepungkur. Lho kaya ngono kuwi. Kepara tahun ngarep Agustus 2020 September wis ana sing ngejob awakmu bareng karo Pak Petro. Nggih. Nggih to? Lan aku matur nuwun ya, Nak. Matur nuwun karo awakmu karo ibumu. Wis percaya karo Pak Kangko, aku wis menehi job sok ning Ngawi Juni nek ora kleru. Nggih. Terima kasih sekali ya, Nak. Nggih, Pak. Mercayakne karo bapakmu Anom Dwija Kangko. Nggih, Pak. Anom Dwija Kingkong. Kanggo kok gengkong. Heeh. Dadi wong nanggap wayang, saiki iki manut karo Niken Salindri. Oh, dadi aku sesuk bose dudu sing di omah, bose Niken Salindri. Arep gawe pira aku manut. Oh, ngono. Ya. Nganti kaya ngono ya saka munceri bocah iki powere luar biasa. Heeh. Lah sing nanggap ki sing crita ibuke. Oh, heeh ibuke Niken Pak Kangko niki anu nggih wayangan kali genduk. Heeh. Niki pokoke sindene kudu genduk Niken, dalange sinten mawon purun. Oh, ngono. Lah niki pilihane nduk Niken, niki Pak Kangko. Lah iki lek ora dipilih karo Niken, mesti Niken golek dalang liyane. Wo. Sapa kuwi? Aku ora ero. Ya. Iya. Makasih ya, Nak, luar biasa. Iya, Pak. Tresno karo bapakne. Jan. Ayo njajal nembang alon wae. Karawana tamanda raka cemengkling suarane, heeh. Ya.
lagu sing modern dipangan, klasik ya dipangan. Saka tapane wong tuane nembus ning anake dadine kaya Niken Salindri. Masa? Ya, iki kanggo wong lanang awak lanang warning. Warning kanggo bapak-bapak. Heeh. Ketika bojomu utawa wong wedok kok meteng tuwek, bojo lanang utawa seorang suami kudu tapa brata direwangi poso Senin Kemis Senin Kemis Semen Kemis tanpa leren nganti lek ing jabang bayi. Nek dadi anak wedok ya dadine kaya Niken Salindri, mergo bapakne Niken Salindri nate crita ning aku. Ngono. Heeh. Nek bojone meteng sing lanang kudu tirakat. Heeh. Kuwi dadine anak kaya Niken Salindri. Lah ora bojone meteng, lah dalah malah golek wedok aneh. Dadine anak maling. Ya ora. Dadine anak maling. Maling sapa? Maling atimu. Wong edan ora. Ya. Jane nduk legit ki suarane ya becik, suarane ya bergas. Wis nate melu aku tekan nganjuk bareng ning ya pas pinuju suarane pancen ya gero. Nggih, dewe nganane kan niku to lomba macapat 2 kali, terus yang pertama menang, terus yang kedua delalah nggih kalah, namanya juga lomba. Kan kula riyen nggih nate lomba to Pak. Mesti nek bar lomba niku kan swantene habis. Apalagi kalau masih umur segini tuh belum bisa ngolah suara. Jadi suarane masih dibrolkan ya wajar nek pomone swantene telas. Kula nggih kadang-kadang nggih telas nggih to Pak. Iya. Jenengan nggih nate telas swantene. Tahu aku tahu entek. Nggih, aku gudeng kok lomba maca pati aku gudeng. Jangan dipaksakan. Jangan dipaksakan. Nanti pita suaranya bisa putus. Putus iso rusak malah angel dandani ya. Soalnya kula niku nggih kadang nek swantene telas belum sampai habis itu harus dibawa ke rumah sakit segera. Segera ya. Karena yang dinamakan pita suara apalagi kita itu kan di dunia entertainment yang dijual adalah suaranya. Betul. Jadi harus dijaga makane, terus dijaga suarane. Cara menjaga suarane ya nyanyine lek seumpama ndak kuat berarti nyanyine sing rendah-rendah aja. Panganan sirikane apa, Nduk? Panganan gen suarane ora gampang tek. Sirikane apa? Sirikane, Pak. Heeh. Gen ora gampang tek suarane iki mrene ana sing disirik. Ora gampang entek ki mangan pedes, mangan es ngono kuwi lho, Pak. Malah Oh, nyingkiri mangan pedes karo nyingkiri mangan es. Iya. Nah, itu kalau bagi kaum-kaum yang tidak kuat es sama pedes balik. Kula kan kuat toh Pak. Kowe ngece aku ora entuk mangan pedes ngono Pak. Saya lambung sing ora kuat kok. Wis ora apa-apa. Sik pedes omongane tangga ya, Truk. Ayo. Sing ora seneng lho. Ya. Ning awakmu suarane yo awet wantek. Monggo nggih ben bar mulih saka Mekah kowe sambat pendekare ra kuat iki. Ning nyatane lha ket sakniki kula tasik niku kekelen. Wo watuke. Nggih, watu. Mergo ning kono ki cuacane panas ya. Cuacane sangat panas dan banyak debu. Mungkin ya? bulan yang bulan akhir-akhir bulan itu kan panas toh Pak. Panas bener. Kalau di sana Januari sampai pertengahan bulan itu dingin. Oh iya. Mula aku pas rono kayak pas Januari no. Oh nggih. Pas pergantian tahun. Iya, dingin itu Pak. Ya, enggak. Lanjut Pak. Lanjut no. Mas dewe tak pikir sandang pangane mbak kaca cawe rawurang dadi yang soksma tak eman ora kena
nafsu kang hot-hot sirna tanpa kotra wong kang pindho grubek kanca-kanca tepuk tangan buat genduk Niken Salindri. Iki pancen bibit unggul sing jarang-jarang iso ngene iki ya, Gong. Heeh. Oke to sindan cilik-cilik ning talentane ora kaya Niken Salindri. Ya, kabeh becik, mempunyai kelebihan dan kekurangan. Ya. Niken Salindri kon halus ora iso. Ya modele gruwal-gruwal ngono kuwi. Ya, ya. Nek dilus malah ra iso apik, ra iso becik. Ya, ya mempunyai karakter sendiri ya, mempunyai karakter sendiri. Aku entuk info terus. Ngapa? Rong lagu engko gek Doorpress. Oh ya, ya. Iki ket sore nyurung uga nyawer barang saka ngendi iki mau. Nyawer 150 nyuwun lagon sambung wanci dalu. Nggih. Kula aturaken. Nah. Saking Cikarang Baru nyuwun lagon sambung wanci dalu, sampun transfer Pak Kangko. Inggih. Lan Mbak Tia Murti juga terima kasih uga sampun transfer kangge kanca-kanca untuk rokok kanca-kanca. Ngono. Ya, sing tresno awake dhewe kae ya urung sing saka Wulan, ya Wulan Belanda. Heeh. Ya. Ka sing do transfer. Ya, ya. Yo diaturke lagune sambung wanci dalu, aku njaluk sing nembang Wiwi Irnawati coba karo Mbak Gentari. Nah, ya. Tanpa bawa untuk menyingkat waktu. Oh iya, ya. Ya coba langsung Mataram, langgam sik engko yang kedua digarap Gamelan Bali. Nah, ngene ya, Trek. Ya, Iki uga tak aturke kelawan dulurku lanang Dalangi Sragen Mas Simon ingkang tasih pareng lelenggahan sembah nuwun. Ugi Gusti Pangeran Haryo Benowo sing tasih monitor wonten ing channel Dwi Jolaras Indonesia. Yo, tuduk. Yo, jumeneng Wiwi Gentari. Sambung panci dalu katur sedaya pamirsa. Dalu ngrubit dosaremu kelawan kermamu Kang Mas kang berat itu saking more lestari ngatek cek, ayo buat gawe. Lali aku lagi dagelane barang.
lali aku cek. Sorry. Sorry. Nggih ngoten niku jenengan kok. Ngopo? Angger enten sing anyar terus lali kok. Ya ora. Aku kulinone nek gara-gara kira nek bintang tamune. Iki bareng nek bintang tamune kowe nganti aku lali. Kula ae ngantos mengke tancep kayon mengke. Weh, ya. Karo kukur tratak ya. Mboten Napa kuat jenengan niku sate. Ora karo golek keren ngono. Keren apa? Ya yen mbok menawa enek keren sinden apa piye ngono. Lah bojomu mau kapake. Dol. Bojo kok didol lambemu ora. Aku hormone elek diamine kok. Iya dilebokne wi. Suwe. Ya. Gentari kok. Oh, gentari to. Ah, gentari ayo. Anu Mbak Wiwi ae ya. Nyapa? Aja gentari. Lah ngopo? Meleset engko biasa. Sing iso nglebokne gentari. Biasane meleset to iki kok. Ora. Wis titis. Kempit mah. Heeh, ya. Mendak ya yen tasipun urip lawan dika mesti bahagia mulia jar lair putri Gamelan Bali. Celestia terus bisa nyumarga dika kan wes rasa. Sing gedhe banget rambut kamas kepujaku sejak hatiku sambung kumulwan cidalu rupit dosanimu lawan garwamu Kang Mas Kang Merat saking murni lestarine apik pirantine tanana ingkang nyarupe jaman lagi bete aku mong ramu atiku iki yen pancen ngelingi bocah iki komo tenan si teteki kasih dikapok mati Mendah baya yen asik urip lan nyandika kasih bagian mulia gerlair putri Celestia
Pak Marsono bilang kenceng. Terima kasih. Pak Ran. Pemancingan. Niki mbok mesake niki awet Iya, mau lah iya anak nembang. Legit ya awet mau liar-liar terus oh. Nah, Joget bae ya. Ora nembang ya joget. Oh bajing loncat jaipong. Nembang kuat ora? Ora. Aja nembang. Ora kuat. Joget jaipongan. Weh, Bar iki gek kundur ora apa-apa. Oh iya. Ya tujune sesuk ki Brai. Setu ya Brai to. Libur, satu libur. Semangat ya nak, muga-muga srana melekmu sing nganti jam 2 iki dadi tirakatmu lan dadi tirakate ibumu. Sok kowe iso dadi sinden sing kondang kaya Mbak Niken Salindri. Amin ya robbal alamin. Jos, semangate luar biasa. Nah, nek dhuwur kok pengisor. Tak tulungi. Oh, ora gelem ya. Iso medun dhewe padake kowe sikilmu cumpen kok dawane no. Ati tulungi ya ora gelem. Nek legit ki normal ki gedhe no cuantik lho. Heeh. Sampeyan gedhe ya kaya Niken ya. Heeh. Wajahe kok mirip-mirip Niken ya kok wajahmu kok kaya cilikane Niken Salindri. Lah ya. Lah iya. Padha ya. Meseme barangke ya kaya Niken kok. Heeh iya. Kok gek pakmu ya pake Niken. Hei, ngawur. Utuh. Oh, itu ta. Aduh seragen karo Kediri kok ya aduh. Buke mlerok terusan. Aja ngawur kowe ora. Sing nembang anu Mbak Retno Cungpe ya. Oh, Mbak Retno ayo. Ayo ngadeg Ret. Ayo Mbak Retno ngadeg. Bar iki gek anu gek Durpres. Durpres. Yo Mbak Retno Cungpe ngadeg. Weh kaya guru TPA ayo. Ustadzah. Ya. Iya, Elzio. Hah? Lihat Mama Elzio. Elzio, lihat Mama. Si Eljo iki sapa? Apa kuwi? Ciluba. Elzio, lihat Mama. Kuwi apa to kuwi? Ciluba. Aku radok aku. Rambut. Oh alah. Alah. Radok aku ya. Ora mengki tulisan TikTok kok. Piye Mbak Retno Cungpe pendapatmu tentang geno legit iki? Aduh, gendol legit luar biasa, Nduk. Ya Allah, ijek cilik mun saged pinter golek duit nggih, Pak. Iya. Kula niku jek cilik mbiyen pintere wong ngapusi pakku mbokku, Pak. Wong ngapusi Pak Mbokmu. Nganti saiki nek kuwi. Nggih. Saiki Pak Mbokmu wis ora ngopeni kowe ngapusi bojomu. Iya. Dia legit kalau capek besok bobok ya. Kok besok ya? Saiki ya kok besok lho. Kalau capek nanti langsung Iya. pulang bobok. Lah kok besok dadakan. Yang penting sekolahnya kudu tutup, kudu dadi bocah sing pinter. Nah, Yang perlu diingat akademis itu penting banget ya. Iya. Penting loh Ken. Influencer loh kamu itu. Iya. Nek iki termasuk bocah ning duweni konsekuensi tinggi ketika Iya. ning panggung iki karepe urung goro-goro rampung iki urung gelem mulih. Ngono lho, kuwi konsekuensi tingginya seperti itu. Profesional kerja seperti itu. Ngono lho. Jane yo gak apa-apa loh Pak. Loh, sebenarnya iki gak apa-apa. Iya. Tapi yo pengen netepi profesional dari kecil. Iya. Dadi lek urung bar yo urung medun gara-garane. Ora kok sinden tuwek-tuwek lagi limbukane medun nguyo. Ayo. ane ku Pak. Timbang ngompol panggungnya jenengan pesing. Mending ngompol timbang medun. Oh kena nggih ambon-ambon. Ayo nguyuh bareng. Iki wis dodol kabeh wong tuwek-tuwek kok ya. Angger nggon adem iki lekas jejer do medun nguyuh jan. Lah ra iso diempet lho Pak. Iya. Bocah iki nyet. Iya. Ayo mangkat sekolah yo. Iya. Bajing loncat. Ya. Tanpa bawa ya Mbak Retno. Nggih, Langsung Pak, mawon. nggih. Nduk. Tentang Lagi Durpres sing di ngaturke. Yuk, kaya apa aja? Bajing loncat yuk, dados.
pinter banget. Kok iso luwes nih ya, Cek? Sing ngajari sapa to, Nduk? Lah kuwi mboke penari kok. Lah ki buke Ibuke iki lho penari. Tukang rias manten. cucuk lampah. Heeh. Ayo terus nyucuki sapa-sapa. Abdi lepat narosan tiang jalan
Tepuk tangan kagem Dek Legit. Wah elok-elok.